kancamu, Tru. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Tru. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene. Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh lah dalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kudu modar kuwi kok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak. Bapak. Iya. Cerek. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wah, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku nek asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun, kaya aja wedi.
Ya aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar kelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbena sumasa ping rasa jati tan kausa manjemun gubit sanggar sarup Nenogan toko capai mapan repat kepanasan iki ora Petruk kantong bolong semawana kuwi agung. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelemper tangga jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep Pukulun Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan anu Pukulun Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar pelemper tangga jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Apa masa? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Onanggono magawe kelari rawang bener kandamu Igong. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok, aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Urung disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru.
Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tampa pangestu Tampanono. Nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa to? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulandra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Petro? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulai. Lho kok aja mulai to? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Oh, mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimar mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora?
wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tok sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Purun Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pulun. Jare wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem bicara kok, aduh mati aku. Ojo gedrewasan aku mati aku. Ha piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kandha karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipanirmala lan Purun Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti lara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak.
Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degomu mlocok ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing Pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulung Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo. Petruk. Kancamu, Tru. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene. Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Kok ana tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi ngono. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Oh kan samu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Truk. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko rak dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora.
Sapa itu? Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku nek asih. Asih Prana. Marse po asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. ayo, aku mata, saya mata nanging padha. Ayo, tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek grep kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo.
Gandharwa Raja Bali Salantara inggih pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih boten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebul nyawamu mangsa bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandar Waraja. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengedha-edha iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tok tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane rasa kok diplintir padake gawe ntontro woi adalah wah kayanganmu rahmat Putra Pandhawa tata gati Wisraya
Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pungulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuwana bandane, angka loro rusuwana bojone, angka telu rusuwana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karakadempel. Oh iya, ngestaken dawuh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada nggih ngestakaken dawuh kita ki nek ora gawe geger ngawal ah. Napa iki, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangganing dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki? Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki wis ngono wae aku talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis tuta mangolir gua sela mangling
Tutu mengolir gua sela mangleng. Oh, Petro. Dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah mengaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro. Lah kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh monggo aku iso ketemu karo kowe Petro.
Sinongwati jagat minari among mbak lumembak ombak ing samudra amra kanggeng bawita denceng-dencengan Nyuwun agung mugi ngayomana marang praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta rayi paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yai sampun kula tamya karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati atur udyastawanipun ing Ngaraka Kewala kula aturi nampi kula pundhingga jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu katuturan pinarak ingkang langkung sekeca. Ya Arjuna kaya wis ora penak. Praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yai Madukara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yai kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Kebatam Panana. Iki kula pun dinggo jimat. Niki kula pun dinggo jimat arepe Koko Prabu. Yai. Sumeng panggenipun ing Ngaraka ngabiyantu ngesuk paduka Yai Prabu jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing Ngaraka Indrawati. Wonten menapa Yai? Mugi hamba barang ingkang sejati tumrap ingkang Ngaraka Indrawata. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten praja Ngamarta. Sayekti namung badhe nunjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata babagan menapa mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbiyaing kathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sakmangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sakmangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yai pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu
Linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung Panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa mila. Menawi wonten krenteking penggalih Paduka Kyai Prabu nedhi amba bantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa Paduka Kyai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ngendikaning barep mau pancen wis arembug karo Adi Munjodipati. Lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe, Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang Karang Kadempel. Nanjihke marang kanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya, yen perlu aja metu saka Semar. Nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar. Mari bakal bangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiran ning asta Yayi menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih Paduka apan boten klentu Kaka Prabu. Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Menawi tetela mekaten benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapting Karang Kadempel. Monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Ya aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe siadi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna. Kaka Prabu menapa ing dados dawuh Paduka badhe nglestaken. Negara Sedewa Ayutuna tindak ing kadang kuwi Ngamarta. Prapta ning Karang Kadempel sumawi Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu serangan kangge rayi Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yayi Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel. Kresna kakangku. Pun Kakang Kak liwat Dirgantara sinambine tibriksa marang kanane negara Ngamarta. Ya ayo barep kakangku. Werkudara adiku cabagus ayo Yayi prapting Karang Kadempel Dimas.
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo miter kang mitiraning astaneng asta ndadosaken kagat raos sing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat iya Kresna ulun ingkang nganglang dawana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya ulun tomba karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanana kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang ganjing teka paduka pukulun nganglang dawana sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning para Jawata ingkang kudu tansah dipriksa marang mubah musik ing jagat nggih dene angka 2 nggon nulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karang Kadempel. Lho. Tumuju wonten ing Karang Kadempel. Iya, pancen mengkono. Kepasang Yogya katuju ing ngene pukulun. Lampahipun ing wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karang Kadempel. Mbuktekaken dhateng Ombyai ngakata ingkang sami nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa. Kresna, kula maring dawuh. Kita prapta Karang Kadempel wigatine niat kula namung ngambe bantu dhateng bot repotipun Kyai Semar. Apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener. Lho. Liripun ngados pundi pukulun paring dawuh mekaten. Kresna. Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darbi kekuatan loro, siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising ngrubeda, kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumandhing kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun lha kok saya malang kadhak tingkah polaing Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka petungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono sabab wis akeh ingkang padha dingerke blate dening Semar mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Kanthi kaya mengkono, nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjila kekarepaning Kyai Semar. Nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun. Dene tumrap kita Kresna. Lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagal Semar nggone mbangun desa sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira marang kita Kresna. Lamun saya suwe saya sewe saya menjila kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa. Yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu kanana liya kejaba mung mranata jagat mongko kita manata jagat andung katetreman ingkang minangka dadi cucuking jemparing sarta lakune ya para Pandhawa. Yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa Nata Ndarawati. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah menawi ngaten lajeng tinarbuka manah kula. Jebule ngemestinipun kula menika mboten nambah bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun Nata Ndarawati. Lah yen wis kita eling ulun melu seneng. Lajeng salajengipun kados pundi pukulun? Ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Ayo ndak kanthi ewang-ewang ngono eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih kelawan Semar dene jeneng kita carane kepiye
Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mestine bisa ngulir budi, ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Jonggoring tutuk mengolir kuasela manglen lir sartula wikri kita latala kaya dijajal karo Hyang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan? Ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak betung-betung bener apa ngendikane Hyang Pikulun Bathara Guru lha kok dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh, ladal. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karang Kadempulaja kelakon kasembatan penjang kamu Semar.